Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siswa-siswaku kelas rolas SMA Teguh Umar Semarang. Ing video iki awakmu kabeh engko bakal sinau materi anyar ya sakwise materi sing pertama wingi. Nah, ing video iki mengko bakal bahas materi babagan teks geguritan ya, teks geguritan. Nah, sadurunge bahas teks geguritan tak andharake dhisik ya babagan KD atau kompetensi dasare. Jadi kanggo kompetensi pengetahuane kuwi munine menelaah teks geguritan. Nah, harapannya apa? Setelah awakmu sinau babagan materi iki, mengko awakmu bisa ngidentifikasi ya struktur lan kaidahe saka teks geguritan. Nah, sakliyane kuwi mengko diarepake awakmu uga bisa nemtokake unsur-unsur pembangun saka teks geguritan. Nah, iki babagan kompetensi pengetahuan. Banjur babagan kompetensi keterampilan ya munine menulis geguritan dan membacanya. Nah, iki mengko diarepake awakmu sakwise sinau materi iki mengko bisa nulis lan maca geguritan. Nah, ora mung kuwi tok, ananging awakmu uga diarepake bisa gawe parafrase. Wah, nopo niku Pak parafrase, Pak? Wis mengko disinaoni neng buri. Oke, iki ya babagan kompetensi dasar. Oke. Geguritan ya sadurunge mengko ngomong luwih adoh babagan geguritan ya. Geguritan kuwi nek janjane apa to? Ya, geguritan kuwi janjane nek ning bahasa Indonesia kuwi diarani puisi. Ya, jadi geguritan itu sama dengan puisi. Nah, ning Jawa ya geguritan kuwi diponto dadi loro. Sing pertama ana geguritan lawas lan ana geguritan sing anyar. Ya, geguritan lawas mengko cirine apa? Geguritan anyar cirine apa? Mengko ana ning slide sak teruse. Sing jelas geguritan iki minangka sarana panganggit medharake rasa kang rinoso. Ya, gampangane geguritan itu digunakan sebagai sebagai sarana untuk mencurahkan rasa, ya mencurahkan isi hati. Saengga teks geguritan asifat estetis, ya maka tidak heran jika teks geguritan tersebut sifatnya adalah indah ya, estetis. Itu berarti mempunyai nilai keindahan ya. Iki mau teks geguritan. Nah, saiki tak andharake babagan titikan geguritan anyar karo kuno. Nah, dimulai saka geguritan anyar dhisik. Dadi geguritan anyar kuwi sing pertama cirine ya, titikan kuwi ciri ora kawengku ing paugeran alias bebas. Nah, dadi ciri pertama dari geguritan baru ya ning Jawa itu dia itu bebas, tidak ada aturan yang mengikat. Ya, itu ciri yang pertama. Sing keloro gunakake tetembungan pinilih. Jadi dia menggunakan kosakata-kosakata tertentu yang tidak digunakan di kosakata harian. Nah, istilah kerennya ning Jawa iki diarani basa rinenggo. Nah, sing ketelu ya asring gunakake purwakanthi swara ya, sastra lan lumaksita. Nah, iki padha kaya sing wis sinaoni ning video sadurunge ning materi babagan serat Pedotama pupuh kinanti. Dieling-eling meneh, dibuka meneh catatane babagan purwakanthi. Nah, purwakanthi itu adalah persamaan bunyi, ya, baik persamaan bunyi vokal, konsonan dan persamaan dalam hal unsur kata. Ya. Terus sing nomor 4 ya, ciri sing kepapat babagan geguritan anyar yaiku isine mentes ya, isine mentes. Mentes iku apa, Pak? Buka kamus ya. Mentes kuwi apa? Ben kowe penasaran. Sing kelima, cirine yaiku ora nganggo tembung sun gegurit ya. Jadi tidak menggunakan kata sun gegurit. Itu adalah ciri-ciri dari geguritan Jawa sing anyar. Nah, saiki tak andharake babagan ciri geguritan Jawa sing kuno utawa sing lawas. Sing pertama, cacahé wanda saben sak gatra kuwi padha ya, atau dia di setiap barisnya pasti mempunyai jumlah suku kata yang sama ya, suku kata yang sama. Dieling-eling. Sing keloro, tibane swara ing pungkasan gatra kuwi runtut. Nah, jadi dia ada persamaan bunyi di setiap akhir barisnya. Ya, misalkan baris pertama ya terakhir muni i, mengko baris kedua dan seterusnya sampai ngisor kuwi mesti munine i kabeh. Nah, iki ciri sing keloro babagan geguritan kuno utawa sing lawas. Sing telu, diwiwiti tembung sun gegurit ya, diawali dengan kata sun gegurit. Nah, contohnya seperti ini. Nah, iki contoh geguritan kuno.
Diawali dengan sun gegurit ya, terus saben gotra iki jumlah suku katane padha, terus muni ing pungkasan gotrane kuwi munine ya padha. Nah, pamane saiki dibuktike ya, coba dihitung. Yen Pramuda keh kuciwa 8 munine A ya toh. Gotra ngisore meneh. Sirna jatining nagara 8 meneh mburine A. Ya, dan seterusnya iso dihitung dhewe mengko. Sing jelas iki jumlahe ya, mulai setelah sun gegurit iki mesti jumlahe 8 kabeh dan mburine A. Ya, iki adalah ciri dari geguritan kuno ya, bentuke koyo ngene iki. Terus geguritan sing anyar ya, geguritan Jawa sing anyar kuwi kaya geguritan-geguritan sing mbok waca saiki. Ya, sing mbok waca saiki. Dia bebas, tidak ada aturan yang mengikat. Lho, Pak, lah niki kok wonten sing dibolan-baleni, Pak. Lah, ini pengecualian ini nganu ya, ini bebas tergantung dari kreativitas penulis dan ini bukan suatu keharusan. Ya, ini bukan suatu keharusan. Nah, ini hanyalah bentuk kreativitas dari penulis. Namun ini tidak wajib untuk diulang. Ya, coba diamati. Ini walaupun kebetulan bunyinya sama UKB ya, tapi ini bukan suatu apa jenenge ya, bukan suatu aturan yang mengikat. Ya, eling-eling. Ini geguritan anyar. Intinya adalah satu, bebas, nggih. Kuwi geguritan anyar. Nah, amarga geguritan iki uga arupa kasusastran utawa kesusastraan, mula geguritan iki uga nduweni unsur-unsur. Nah, unsur sing pertama yaiku tema. Nah, tema ini adalah gagasan pokok atau ide pokok ya saka panganggit atau dari penulis. Dia mau menyampaikan tema tentang puisi, geguritan temanya apa? Oh, tentang percintaan. Oh, tentang sosial, budaya dan lain sebagainya. Lagi tema. Sing keloro ya, iki sing rada beda. Iki ana unsur sing diarani citran. Nah, nek bahasa Indonesia namanya citraan. Nah, citran iki nglibatake panca indra. Panca kuwi 5 ya. Indra kuwi berarti indra. Ana apa wae misalkan. Nah, indra kuwi kan ana indra penglihatan, indra pendengaran, ya, indra pengecapan, indra penciuman dan indra peraba. Nah, maksudnya citran kuwi adalah daya imajinasi penulis ya yang digambarkan melalui panca indra tersebut. Nah, ini adalah citran. Nah, engko contohnya misalkan seperti ini. Sayup-sayup krungu kluru ing jago. Nah, misalnya ini berarti sayup-sayup krungu kluru ing jago. Lah, krungu. Nah, ketika ada kata krungu, berarti kan mendengar. Berarti citrannya apa? Oh, citrannya berarti pendengaran. Nah, misalnya ngono. Yo elek ya guritane mergo gawene dadak. Nah, mengko kamu bisa menemukan sing liyane sing contoh sing luwih apik. Nah, iki mergo tak konsep dadine asal muni wae ora apa-apa dienggo contoh. Nah, sing ketelu unsur yang ketelu yaitu diksi ya. Diksi kuwi pamilihan tetembungan atau pemilihan kata sajroning geguritan. Iso berupa denotatif, iso arupa konotatif. Terus lelewa basa iki gegayutan karo majas-majas sing dienggo dening panganggit ya. Terus latar kuwi ana latar panggonan, latar wektu lan latar swasana. Nah, iki jelas ya, iki padha kaya ning apa jenenge teks-teks umume ya. Dadi kuwi mau latar. Sing pungkasan yaiku unsur arupa amanat. Amanat itu adalah pesan yang ingin disampaikan oleh penulis terhadap pembaca. Nah, iki mau unsur-unsur geguritan. Ana tema, citran, diksi, lewa basa, latar lan amanat. Nah, saiki ngancik ing cara gawe geguritan ya. Mungkin kamu semua ini secara praktik mungkin kamu sudah bisa, tapi ora apa-apa kita tetep andharake. Nah, langkahnya yang pertama, awakmu kudu luwih dhisik nemtokake tema. Nah, jadi temanya apa dulu yang mau kamu buat itu temanya apa? Nah, ini mau ya. Sing keloro, milih tetembungan sing becik atau memilih kata-kata yang baik. Ya, syukur bisa nggunakake basa rinengga ya atau bahasa-bahasa yang indah ya. Sing ketelu, nyusun tetembungan sak gotra banjur ditata ya, ditata. Jadi kalian menyusun kalimat-kalimat ya dengan kemudian setelah terbentuk kalimat-kalimat itu nanti kalian bagi menjadi beberapa bait. Nah, mau 1 bait boleh, 2 bait, 3 bait, monggo terserah. Nah, ning ana catetan ning isor iki ya, coba diwaca. Upayana nalika nyusun tetembungan kuwi ngurangi tembung pangiket ya. Jadi diupayakan
ketika kalian membuat sebuah puisi, tolong diupayakan untuk mengurangi kata sambung, ya, kata sambung seperti dan, ya, serta, nah, dan lain sebagainya lah. Nah, itu adalah kata-kata sambung, tolong diminimalkan. Sakliyane iku upayakno supaya tetembungan bisa nuwuhake wirama kang endah. Jadi diupayakan juga supaya kata-kata yang kamu pilih bisa menimbulkan bunyi yang indah. Ya, jadi misalkan ini berkaitan dengan purwakanti, ya. Jadi persamaan bunyi suara vokal, konsonan, atau pengulangan unsur kata lumaksita, purwakanti lumaksita. Nah, itu yang dimaksud nuwuhake irama kang endah. Kanthi nggunakake purwakanti. Nah, terus sing kedua, ya, babagan cara maca geguritan. Nah, cara maca geguritan iku saora-orane kaemot ing babagan 4W, ya, 4W. Napa mawon, Pak? Wirama, wiraga, wirasa lan wicara. Ya, sing pertama dhisik, wirama. Wirama kuwi gayut karo anggone maca, ya. Wirama itu sama dengan irama. Nah, jadi ketika membaca geguritan atau puisi, ya, itu harus sesuai dengan situasi, ya, dalam tanda kutip situasi yang diceritakan di dalam geguritan. Ya, wirama, ya, tinggi rendahnya harus bagaimana. Misalkan ketika puisi tersebut pada larik tertentu menceritakan itu sebuah semangat, nah, maka kita suaranya juga harus lantang. Ketika di baris selanjutnya itu menceritakan tentang kesedihan, nah, maka kita suaranya harus sedikit lirih. Kuwi sing dimaksud wirama. Sing kedua, wiraga. Ya, wiraga kuwi gayut karo obahing awak, ya, gestur, ya. Jadi sing obah ki macam-macam, iso moto, ya, mripat, soco, ya. Iso uga mustaka, ya, iso uga kaya aku ngene iki asta, ya, dan lain sebagainya. Kuwi babagan wiraga, untuk lebih menghidupkan suasana supaya lebih menjiwai, ya, ki mau wiraga. Sing ketelu wirasa. Ya, wirasa kuwi gayut karo kepriye carane ngrasakake geguritan sing lagi diwaca. Ana wong sing nalika maca geguritan kuwi nganti nangis. Lah kuwi berarti wirasane dekne wis menjiwai banget. Dia sampai terhanyut di dalam geguritan tersebut. Nah, sing pungkasan iki sing paling penting, wicara. Nah, geguritan nek ora wicara njur piye? Lah, kan logikanya seperti itu. Nah, tetapi wicara kuwi ora mung sewates harus bersuara, tidak. Ya, tetapi kita juga harus memperhatikan kepriye carane ngunekake utawa ngucapake tetembungan. Nah, amarga iso uga, ya, salah ucap dadi marakake beda makna. Misalkan sing sering tak andharake ning kelas, padha karo padha. Nah, padha kuwi apa to? Padha kuwi bait. Nah, nek padha kuwi adalah sama. Nah, kuwi sing dimaksud wicara, ya. Wicara babagan cara maca geguritan. Nah, sing pungkasan yaiku babagan parafrasa. Nah, kanggo awakmu sing isih bingung apa kuwi parafrasa, ya. Jadi parafrasa kuwi minangka proses njlentrehake atau sebuah proses menjelaskan, ya. Parafrasa itu proses menjelaskan sawijining karangan supaya dadi wujud liyane kanthi ancas supaya bisa njelasake makna kang sinandi. Jadi intinya adalah parafrasa itu adalah menceritakan sebuah karya, ya, dalam bentuk kalimat atau paragraf-paragraf. Nah, jadi kalian menceritakan puisi ini menceritakan tentang ini. Nah, dan sebenarnya ya, itu adalah contoh parafrasa. Jadi parafrasa itu menceritakan dengan bahasa kalian sendiri apakah makna yang terdapat di dalam sebuah karya sastra tersebut. Nek awake dhewe iki lagi ngrembug geguritan, berarti menceritakan geguritan kuwi maknane apa, ngemot pitutur apa. Nah, kuwi sing dimaksud parafrasa, ya. Nah, ini kita paringin iki, ya, geguritan mendapatkan proses parafrase, ya, berupa andaran, menghasilkan berupa andaran utawa cerita. Nah, saiki cara gawe parafrasa niku pripun, Pak? Nah, cara gawe parafrasa sing pertama dan wajib kudu mbok lakoni yaiku sing pertama kudu maca lan nyimak geguritan sing arep diparafrasake. Nah, nek ora maca ora nyimak jelas ora bakal mudeng apa isine, kepriye pesen sing
andharake dening panganggit. Nah, sing pertama kudu kuwi ya, kudu maca lan disimak. Sing keloro, kudu nggatekake isi geguritan kanthi utuh. Nah, jadi perhatikan isi geguritan itu secara menyeluruh. Jangan hanya sepenggal-sepenggal. Oh, aku wis maca ngarepe, aku wis paham iki, paling ceritane ngene. Jangan seperti itu. Harus dibaca sampai selesai dari awal sampai dengan akhir, dipahami betul. Sing ketelu, njlentrehno tetembungan kang ngemot lelewa basa. Jadi kita ketika menemukan ada bentuk-bentuk majas di sana ya, kita harus menjabarkan itu. Itu dijabarkan dulu. Ini maksudnya bagaimana ini? Ya, ini berhubungan dengan apa? Lah kuwi sing ketelu. Kalau ditemukan ada penggunaan majas. Ning nek mboten wonten nggih mboten usah. Nah, mboten nggih. Cara sing pungkasan yaiku nulis apa sing mbok tampa ya menurut hasil pembacaan dan analisismu tadi ya, ditulis menggunakan kata-kata atau menggunakan kalimatmu sendiri. Cukup gampang kan? Nah, jadi intinya hanya menjelaskan kembali iki maksudnya piye to guritan iki isine opo. Nah, intinya ngono lah, menceritakan isi geguritan dengan menggunakan bahasamu sendiri. Nah, ana catatan sing kudu mbok gatekke ya, yen isih durung mangerteni tenan bab geguritan sing arep diparafrasake, coba wacanan geguritan iku maneh nganti paham. Nah, jadi kalian kalau masih belum paham membaca sekali itu belum paham, ya kalian ulangi lagi, ulang terus sampai kalian benar-benar paham dan mendapatkan gambaran dari geguritan tersebut, gambaran dari isi geguritan tersebut. Ya. Wenehi tondo ing tetembungan kang ora ngerteni banjur golek ana tegese ing kamus. Nah, ketika kalian menemukan ada 1-2 kata yang kalian tidak paham artinya, diberi tanda, kemudian kalian pahami, kalian cari tahu artinya di kamus utawa ning bau sastra supaya interpretasi atau pemahaman kalian terhadap puisi tersebut itu bisa menyeluruh, benar-benar lengkap ya, tidak sepotong-sepotong. Oke, mbok ono kuwi sing bisa tak andharake gayut karo materi geguritan iki. Yen isih ana pertanyaan seperti biasa iso takon lumantar WA ya, utawa mengko komen-komen ning materi Esmatus. Ngoten, matur nuwun, babagan tugas mangke kula lampiraken ya lewat saperangan kancamu. Tetap semangat, tetap jaga kesehatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.